yo, hae hae yo. Ya. Kali ini yo guys aku akan jukuk godho. Tunggu mak e gawe lapang yo sisu. Oke, ayo kita berangkat. Sampe cekle opo bi? Es krim. Entae wis ado. Entae. Yo aku iki. Mau kok e? Yo tadi penyeti kok malah. Aku jenek ta. Nek mangan ngokop lho yo. Piye? Nek dicek. Yo. Ayo. Aku ya pakai seladen gue kok malah. Apa tuh? Dang. Wih, ya Allah. Ambok nani. Anak kapirek. Terus saya kita bra. Wis berangkat terus wong iki wis berangkat OTW kok. Nang kene kok. Mak e. Nang wis gak sujud ae. Itu lho, itu lho lombok mbah Tres. Walah itu lho ya Allah. Nyontek ngomong nyontek lombok. Eh, gak boleh sayang. Pelambinnya hijau padha mbek godhonge lombok. Dan itu lho. Eh, lombok itu lho. Oh, di, pas kan. Jadi godhong yang kono ya, rupanya hijau padha. Kok lak ngaget wong. Dia tadi mau ngomongan sama. Hai guys. Mbak terus kan apa? Kita kan ngeteng wangi. Kan baik aja itu no. Baik aja sini. Ketak mbak. Sedih. Baik aja sini Tris. Terus si anak ini. Ini nanti ini. Tris no. Baterai rambut. Mungkin langsung gini, mungkin langsung bian. Aku udah syuting kayak bobo. Ini, aku cintanya baik aja. Masuk kelipu. Gini. Gak masuk. Wah, kita akan nge-tewe nih gini. Saya nge-nek wadu sih kaya, kaya orang wadu sih pake. Disubung ngangin. Ya, wadu dewe apa yang mek godong dulu. Dulu lontong. Lontong diketok-ketok omong tok. Ya ora ngomong kok iki. Bekecot diketok-ketok. Bekecot diketok-ketok kan lho. Banyak gak ketok guys ya. Yuk. Iki lho. Juk iki ya. Lho, Dik. Ayo cepet. Ya Allah, guys. Delok iki. Wes ayo es krim dan dipangan sik. Yuk, yuk ndarono sik yuk. Rono lho, rono sik yuk. Ya aku iki. Ya oke. Okay. Suasana sore. Di sawah ada orang ngare. Ada orang angon, bocah-bocah angon. Bocah angon ke wong desa iki. Bocah cilik-cilik padha angon. Iki kok merah aku ndek nane guru-guru bani ditumpakno wedhus kadimplangan. Nepane piye? Wonge mlayu lehe. Wedhus digusak wedi disendeni. Iki wong ngarep. Tinggal pakan sapi. Kue. Wedoyan pera. Kalau bayi, bayi ya. Kalau agus ngantar rungkutnya kau yang ini. Mergo sawai tandurane ora urip jadi pakai gak tahu nih sawah. Wongi nek roh atine ngenes. Duit tak mau nakaya doh. Pas ditandur, dedakman mati. Iki enek lombok emak ya guys yo. Tak tuduh no boy. Tapi kok emak sama dengan apa gitu kan? Lombok sing nandur pak Ewe hintuk es kes aku sekok kene. Oh, cabenya. Gawe estetik kok. Estetik. Foto estetik. Estetik. Es krim dampangan saya. Estetik apa es krim? Es krimem dampangan sih, kok selak meleleh, kok lagi anjupuk godong. Yo. Nek mangan? Lesu. Nek mangan nganggu? Nganggu. Tangan. Terus saya tangan ini kenapa? Kaget tangan. Kenapa loro dong? Wah. Kok masak nek loro untuk jaket? Ya no masak. Pasam. Kanu pi es krimnya nu pi. Jagung pi. Ndi sendok e? Ingen nek ibu ingen ku guys. Kan nek mangan no, mergo kenapa?
sendok ya. Nah, monyo kena tipeng padahal enek sendok iki. Apa? Ya Allah, kertas di pangan. Nyoh. Ya, ijo enek isine sik-sik. Piye nyo, Bu? Ora dunung yo. Ora dunung. Lah wong iki jerene ape digeprek ngene. Dikeki peso. Padahal kuwi nganggone piye nyo? Ngene. Ngene terusan. Dibatek. Dibatek. Yo kok rusak digawe. Iku ki lah, wong gergak tau ning sawah ngono kuwi, guys. Lho, rusak tetep sawah kok. Piye jajal iki godhonge sing gede aku bingung. Pilahe. Sing lho. Aku lho. Aku aku jauh-jauh guys, orang tau ning sawah ngono kuwi. Makane kok ning sawah opo? Lomboke petik iyae nyo. Ngono. Sing iki. Sing kok. Dang kowe. Dek kuwi nom, Dek. Ojo yerene to. Iki yo. Oh, ngene. Ojo sampe tek tekan pucuke. Ya aja kono. Ya. Sisakno ngono kuwi. Mbok emonyo, mbok emonyo. Ora. Endi iki? Oke, bingung nelung. Bingung menelung. Ya aja. Op. Op, ora sih. Elek mbak kuwi, mbak pepuk ketok, delok. Wis. Angger-anggeran ya. Enggak apa-apa. Kowe iki lho, iki lho. Mbak, delok ular tok. Ya di gua lah ular. Wah, sithik no kok kowe iki percuma. Wes. Ora mungkin kabeh iki. Wong. Dek iki. Ya iki lho, Dek. Yo ora. Yuk, yuk. Guys. Kawin kok kowe jegur kalenan. Medang, medang kowe. Ndak tau monyo. Nih, aku, Bu. Ora. Awas. Ora yuk le. Sing kae lho. Lho. Tak kena sae. Aja sampe klek. Tengahnya kene lho, Mbak. Jajal aku gerene. Weng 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 weng. Ya Allah Gusti. Oh berarti ya. Aja dek kowe dek. No. Lah aku gak iso cale. Ya. Mas gak sah kake. Siro lupa sejingkas sejingkasan. Turuk sampe tebani. Guys, jawa-jawa guys. Lah kuwi, kuwi kuwi siji cek siji. Ya. Yo, kuwi yo gak popo. Delok kuwi. Sing kae lek kono. Ayo kena iki. Tarik, tarik. Bocah. Iya. Guys, pakai musul guys, pakai mana? Wah, kayak delok pakai dua gedang. Siji ke satu. Darono, darono, aku tang lereki. Godong monyo dang. Heh. Aku bocah. Heh. Oh, bocah teh. Syukur. Ya, apa sih teh gedang? Eh, Pak. Walah. Lagi mek, Pak. Habis ngambil dari pohonnya, guys. Pohonnya, guys. Nyenyak adiknya nanek ku lho, lagi. Eh, Kak. Nang, Pak. Gedang apa, Pak Raja? Susu. Sembrek. Coba. Engko tubuh ora apa iki? Hah? Iki dicipuki, Dek. Ambil. Kita akan mengambil
memetik. Kita akan memetik. Kita akan memetik lombok. Sambel. Tinggal kok tak nggone geprek nih. Sambel. Ayo. Alalala, sisok pe tak soteng aku. Aku. Yo kentenan ojo kloyoan dong. Tapi kok duh, dek nek modeli sak pupuk sak gagange. Ndah yo. Eh, dilepokno tas. Sak ages. Dilepok ade kenean. Biasane kowe dek kene melok mak e piye? Heeh. Lah iya lah. Ade tas. Dadi dek kene monyo cilikane iki wis tau melok. Aduh. Melok mak ning ning sawah, guys. Ning kene iki yo mak e dek kene duwe lombok iki sing nandur pake, tapi sak wis padha mati. Wis padha mati, guys. Keterak apa yo? Keterak angin. Keterak apa ya? Banjir apa-apa gak tahu. Ora, ora keterak banjir, kepanasan dek kan mati. Weh, iya bener, super. Pak, Pak e. Tak tekoki. Dek kae gawene ngunduh lombok. Iki iki. Pak, nganu, apa kok iso tumbuh neh? Iso lah, iki ya tumbuh. Kembange. Dhuwure iki kembang. Iki, Pak. Akeh, guys. Pak selapan mbak nandur neh ora urip mati sing urip mau kuwi tok siji tok iki beruntung heeh aku mari omong ini guys Tresno padahalmu nak nyanyi aku akan melihat mak ini empatan nyeker bocah kok rupet iki lho sungguh terlalu ya Pak. Nganu anak-anak monyet. Nyolong gedang. Oke. Eh, kowe iso apa ora? Monyet nek gak iso, gawene juga gedang. Gedang ku men. Cipok. Ora-ora. Wangi le. Rambut wangi. Gara-gara kuwe. Anku ceblok. Dipangan kuwi. Ya wis, tak pangane. Engko nek nggo mulih-mulih. Ya, mbok lebokno ning. Nah, kondi ki. Nih. Alah-alah. Pak, ceblok. Digawe gedang goreng, guys. Sakit ya, Dek? So, Mas Anem enteng. Enteng. Dajal kowe. Sik ya, guys. Nek kok enak. Yo. Wis gak usah, gak usah. Nyo. Duh, guys, aku gak bisa. Jadinya Mbak Andi. Ki ora bukane cedak jero, guys. Sakmene. Ora kuat. Tok kesiranku nang sawah mek godhong. Ngunduh gedang dan ngunduh lombok. Lombok. Wis kesiranku hari ini jangan lupa di-subscribe, dilonceng dan like, comment dan subscribe. Ojo lali di-share sebanyak-banyak ya di bawah. Iklan Gojek Jeki ben aku iso bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.